Mas, Dalam wen duwe rak piring berapa? banyak lho sak miniban iki apa iki? Wah, ready iki. Iya. Iki pira regane? Nek sing iki 1.900.000, tinggi Hmm. 180, lebar 120. Hmm. Sing ngene iki ya enek. Iki tapi regane 2 juta nek sing iki. Oh, kaca sik itik kok sing putih aku. Api sing putih to. Iya, aku gelem sing putih aku. Iki niki diperlihatkan. Iki Oh. ada gerih kena iki. Aman iki suka kucing ya? Ya aman nek manik gerih Aman paling pol iki. sing jumo ndas ireng. Iya, nasi rang aku dhewe, Pak e. Iya. Kae sangar nggih ngadeta sego barang. Enek sap-sapane. Hmm. Oh. 2 juta tenan nggih. 2 juta kan? Oh iya, ini tulisannya 2 juta, Pak e. COD wis iki. Nah, iki mbok nggih ada aja karo gelas ya wis masuk akal. Oh iya, melayani cok ning diai. COD kemanapun Anda berada. Masuk. Jatim Jateng tak kasih gratis ongkir. Pemesanan ada di bio profil kami untuk bawahnya. Sepil no barang nih. Sangar iki. Dan langsung diorder bolo.